Wahai laskar-laskar dari Putra Bayi Muda, hayo yayi ajena kanteng lantu manina, iring tumindake sikakan secandak sejegale dan dacang cetali wanda maju maju ning medan laga. Ayo yayi maju yayi wilujeng tepang sedaya puniki si mentongol mentol putra Pai Muda sedaya mangan sedaya man sami ngormati pun agung pun pangapunten nyumun jembar impun mangapura maklum kula manusia biasa panggunan luput kelawan dosa panggunan luput kelawan dosa mama desi ngamina kemajikan dewe sarang mama yang kami keting mina yang kami makan hormati kendir sarang yang ibu nuresnya kendir majikannya ya neman sing ngato nemane jambu alas palimanan hari wis langa wasma kula kedingan papa dilangan wis lawas makula kedangan Mama Robi kang hormati Mama Desi minantene majikan aja ngalali mas lawase aja lali seumure Yuli ria sayang Yuli arsir ya sekendi Yuli arsir ya ges minangkani wong si paling eman Yuli arsir ya Yuli arsi riasi kedir Yuli arsi riasi kedir Hari minangkane Minangkane Wong sing paling eman Yuli arsi riasi kedir Nok Yuli Sareng nok arsi Minangkane sing duwe rias dewe Sesampune kulang aturaken kesuwun Nok arsi sarengan nok Yuli yang kedir Yuli arsi riangas minangkani wong sing paling eman Jalangar sutra mali lebaletra Wong ayu masih jantung hati Wong pingin nok makaya katon mata sing duwe ursi ria sekedi minangkane wong sing paling eman Yuli arsi ria sekedi Arya jalani aja ngadali mas lawase aja-aja mapirin cili mama desi sayang piring gede nganggo wong lima sing duwe arsi dan singa wit cilik sar mama desi yang kedi hari wis kagak tema di kawin tangga sar mama desi yang kedi sar mama kenco yang kedi minangan kane sing minangan ken mama rofi sing paling emen sing duwe arsir yes wong sing yang paling emanan saya
Jalali Selawase. Kodongon karim mamurang saking pangin, gawin gagas mani pikiran. Hari gawin gagas pening atine, Jalali Mas Selawase. Thank you.